kula. Sing kulino nukani krotomu sapa? Sing kulino nukani krotomu sapa? Mas Erik. Mas Erik. Heeh. Mas Erik. Masa Mas Erik doyan karo krotomu? Mas Erik Terus langsung Mas piar-piar mercon kuwi. Piar-piar. Men biar. Heeh. Kuwi barang kuwi langganan kok. Kurang selawe Mas piar. Burine genepi 50. Kowe engko dilewek karo Mak Jangkung Oh, seneng no. Terima kasih nggih Mbak Inces. Sabanjure menika Mbak Nur Hayati ingkang mijil saking tlatah Kendal ugi. Sabanjure menika Mbak Vita Aprilia Suhana sarjana pendidikan ingkang mijil saking tlatah Kartoharjo Kabupaten Magetan. Nadyanto Pesinden menika agamis Bapak Ibu, pangapunten kula tepungaken boten kok nama umuk neng menika kasunyatanipun. Bidal tanggapan menika sangune namung kalih inggih menika sajadah kalih mukena. Mengke bibar wayangan ngeten iki mesti salat subuh turu terus salat duha banjur salat luhur disenggol wong lanang niku ya Allah dijawe wong lanang niku astagfirullahalazim basa dikeloni menengae. Ini kan Mbak Lia dikeloni bojone maksudnya Mbak Lia jan aku ya pengen terima kasih matur nuwun wah matur nuwun elok nganggo banget Duk tumplek-blek ana kene nadyanto wayang pirang-pirang ning warga masyarakat tetep ya kuwi mau ndonga kabeh ana daleme Mbah Wolu kita kene ya matur nuwun ya Mak matur nuwun. Sadurunge awake dhewe ya kuwi mau nyaosi dawuh caos satur warang nggih menika pepundhan perangkat ana ing desa Jati Gembol ana tetembungan awake dhewe gayengake swasana. Oh, gayengake swasana. Sadurunge Durpres, sadurunge nyuwun dawuh lan panjenenganipun Mas Prih, Mbah Supardi, Mbah Wolugita, Mbah Lurah awake dhewe ngunggahke Waranggana utawi Widyawati siji Mbaka siji we ngono tak unggahke langsung telu Nduk tak unggahke langsung telu Mbak Niken Mbak Inces lawan Mbak Lia jumereng manrak mangayun slendrone Mas Agus slendrone jan ning nong ya cet to chai na chai chato chai di. Ayo Mbak Inces, Mbak Lia, Mbak Niken. Kota jari banyak doke bajang kali siji. Abang-abang bendera londo. Ngetan sidi kuburan mayit Rambi abang ketombo moto Wadah kubur Selamat malam Mbak Lia. Selamat malam Mbak Limbo. Bagaimana perasaan panjenengan yang kedua kalinya wonten ing Sumberagung Jati Gembol? Alhamdulillah bahagia sekali. Masyarakatnya kompak nggih. Kompak nggih matur nuwun sanget sampun ditimbali mriki malih. Arep ngaturke apa ndongake marang warga masyarakat Sumberagung Mbak Lia? Nggih kagem sedaya masyarakat Sumberagung menika hajatipun bersih dusun. Bersih desa nggih. Dongane sing sae-sae nggih kagem desa pundi wau? Sumberagung, dusun Sumberagung. Sedaya mawon warganipun pinaringan sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Rezekine tambah lancar. Amin. Sing dereng kagungan putra enggal pinaringan putra. Amin. Sing dereng ketemu jodohe enggal pinaringan ketemu jodohe. Amin. Amin. Terus apa nih Mas? Oh, pokoknya sing apik-apik. Pokoknya sing suwae-sae. Muga-muga sampean yo nanggap wayang. Oh, tetap. Pokoknya Sumberagung ki wis ngontrak awake dhewe kok, Mbak. Oh, ngaten sih. Iya, awake dhewe dikontrak nganti tekan tuwek. Ngono Sumberagung. Amin. Mbak Niken ngaturke apa marang warga masyarakat Sumberagung?